Pinter. Otot kuning kene. Ngono, heeh. Iya. Otote. Oh. Ototnya mumbul. Mumbul, sepira mumbule? Mumbulnya Ndi ketok apa ora jajali kok. 40 ya, Din. Oh. Bakinya gelak mau. Hmm? Ini. Nah, gelakan ini kene. Anune toh, otote toh. Iya. Bati. Kita mau main. Lho, olahraga kok naik ning kono ki piye to? Iya kok. Ngono ki. Titi, jadi HP-mu. Oh, tak ndelok ning HP-ku ya wis, tak ndelok ning HP-ku. Ngene. Nah, terus kudine dudu. Terus piye kae ngene? Ngene apa piye ngono kae jenenge? Iya. Oh, piye to? Lek marai piye to? Sing marai ngono ki sapa to? Kakak. Wis ndang. Yo, otot. Terus. Kan? Iya, Ternyata minta dulu dipoto. Oh ya ngaca. Oh ya gak moto aku. Oh. Piye ngono ki tuh. Wah dadi olahragawan entuk. Ya, otote ya anu kuwi. Wes. Belum. Wes. Ya. Sik. Ini ada Malaka. Iya. Terus berarti aja fotoin aku ya. Udah. Udah foto ya. Mau kuat nih. Berarti aja foto nih. Iya. Nita. Atau nih baju.